Acara selanjutnya, toh, ini kok melek tuh, Min.
Jadile mergane akeh. Jadile iki HP-ne rada karye nyapol. Saiki ditokne sing gedhe dhewe iki dhewe. Haiku, taweni. Sepur. Se alon. Nyuwun sewu Balurah, adikane kira wae pesen ingkang menika. Balurah, niki sing ingkang idul nyawa gadhe kula dalaken menjenengan mau gedhekane pesen iki. Mbak Bila, aku jatuh cinta padamu loh hari ini. Halo, dan bersama Mbak Lura Ahmad. Hari ini panjenengan termasuk bintang tamunya Mbak Dewi. Monggo, kita aja. Yang lebih saya kena tokonya aja jelek bergerak ke apa yang roh sikilnya sampai jubet-jubet ngewon kan. Yo, yo, saya ucap.
Bawela Pinara Rumin gentos. Ahi. Menika wonten sumbangan saking panjenenganipun Mas Dipa saking Kecamatan Sabit Kabupaten Morogo. Matur nuwun Mas Dipa. Sabit nenggo acara nipun Mbak Dewi malam ini. Semoga amal panjenengan dipun tip terapi saking Gusti Allah nggih. Oleh Pak. Monggo Pak Nadia. Sumbanganipun Mas Dipa, monggo. Monggo Mas. Mas Yoyo. Hari ini panjenengan mawon. Jangan lupa ya, lupa Riki kaya sih tak pilih lah jangan lupa aku lahir kaya sebiar jangan lupa kaya sih kene
Lha saiki koyo ngene jaman biyen gak sremo kabeh lho koyo iki. Nek anake sapa? Eh, anake putune bacake sapa kowe? Oh, ya patut ya. Eh, Madurono. Ngeplak juga punya lumayan hebat jadi le putrane Bu Lili. Ya sik tenang ae Pak Tune. Putune bacake anake bukal. Jajale karo apa? Sik tenang ae. Sik Bu tenangi hari ini harinya Bapak. Kowe kok kaya ning omah. Yo. Eh Mas yo. Bocah kaya ngene tajake monggo.
Kari kula muru. Sing loro kae sing sitok sama bubrang ngomong iki. Sing cilik ae ndi? Ha wis to? Nadia wis. Seora iso aku sing ngerti. Ayo, jatil sapa kali ya. Kene jenenge ora ae. Karangan Dalem. Dibaturi karo sapa wong. Monggo Mas Yo. Saya wis ngeten kembali wae menawa. Ayo, ayo. Ayo, ayo iki tabahi no. Come on, sir.